lagi zaman nom-nomane maipen sing arane demenan sing arane ketemuan ku ya mengkenen ki usup-usupan aja sampai ketangguhan ning wong tua sekian nek takang maipen umur semene yang ngantar wong usup-usupan maning toliga lanangnya bocandi si senok tuh sing lagi dadi pujaan ati sing lagi dadi idamane ati ku wong endi mamaku warude ning lebaki Nur Hayati pengen jujur kelawan Maipen ya mangga ngomong terang-terangan jujur ning maipen sing sebenarnya Manur Hayati hubungan kelawan Kakang Fakih kunku lumayan wis cukup lawas Maipen tapi memang tak akui kayak Denek Rama kelawan ibu Nyai Suci ya durung angwerui Maipen Becik pasti ketete dadi senok duwe demenanku wong tuane beli weruh kaya deneng Kiai Umar kelawan ibu Suci ki durung ngaweruhi yen senok duwe demenan durung angwerui sampai tekan kien ki Maipen duh aduh ya mengkene maipen maning sing bakal kenang bendu maipen maning sing bakal dadi umbang-umbang ning Kiai Umar ki bakal nganter-nganter wong demenan usup-usupan Halang alit menggang trici sampun lali seumure tapi kok dikit kanok priben siapa Maipen kanarane kah Kakang Fakih Maipen Fakih Fakih kayak beli asing ngaran pun kuya lamun disalah anaknya Ki Samsudin tah ku Maipen ku weruh Allah dadi dudu wong adoan dudu wong sejen dulalen dudu wong adoan Maipen alon-alon tari waton bagian alon sing penting asal kelakon ya syukur ari jedwe demenan dudu wong adoan mah ambiran weruh ning unggal dinane ambiran weruh ning gerak-gerike soalnya bengen maipen duwe demenan wong adoanku ya mengkono nok cemburuan bae ning atiku pengalamannya Maipen dewek wah ya pengalaman kita tah oh kayak konon ya toli janjian kisanok di jam pirak ini kuniku janjian ma oraina Nur Hayatiku sing awit sedurunge kentong beduk tonggonana jening sepinggire pesisir mung bae sampai tekang keliwat asar apa ada teh Maipen wong lanang zaman sekian bakal duweni janji ku meleset bae Maipen ya ada tenok bakal wong lanang duweni janji ku kadang beli tepat ning waktu kadang beli pajak karo omongane janjian jam tes bedug engko tekane entas asar kadang kalama wis di Sherlock wis dipai waktu beli teka alasannya je sakingan balesnya kebengian ya setimplang malangnya wong lanang ku ya pirang-pirang nok ayah ya bocah eling-eling ya wong metune ulu weruan bae Maipen ya iya nengan atoli bocah pengalaman dengan gunung kin manok kerjaan sing paling jenuh ku iwal kejaba wong nunggu ya nok duh barang nunggu demenan jenang
Kesel Nur Hayati ku asli emang. Ya mengkel masih bedep-bedep ning atiku. Saking mabari nikmati pemandangan ning sepinggir kali. Yang bari sada gegelendengan kano. Supaya aja jenuh ya Mak Ya Ipen. aja jenuh. Nonggonane ya. Toliga ka ning ngarep anak rame-rame kan anak. Anak rame-rame. Iya anak unjungane Mbah Buyut Jakatawa. Mbah Buyut Jakatawa. Iya. Rekan panitia kedik Mama Juna, Ayah Juna. Kangge Mama Ulis Dartoe keding sekeluarga. Mama Kliwon juga. Oh Mama Kliwon. Mama Kliwon Darto. Nggih. Sareng Bapak Cinge kedik. Anak ayah dante, bundai dante. Anak siapa maning jino? Mbok tuane Ajril, salame je kanggo mbok tuane Ajril. Anak papai Renan, Kang Kacung Rohmat, sing lagi panteng. Iya. Pengennya motor sebelah. Pan, senggol pan. Ajak lalenok kanggo Mimi Haji Carini sing denok cinsa minangkana wong tua dewe. Anggo Nokwati. Kangge Nokwati sing duwe Mas Willy jeningan sing ananing Palembang. Palembang. Nok opi Mimi Dandi minangkana sedulur dewek. Kangge masyarakat Gunung Sari keding. Hongkong nok ina sing de Hongkong. Pengen dikawin. Nok ina sing de Hongkong. Mamae Sahrul. Nok ina sing de Mamae Hongkong. Sahrul. Nok Si ina sing de Jumaning Hongkong. pengen dikawin jama Ipen. Pengen dikawin. Iya, Mamae Sahrul, Mamae Sahrul. Nggih, siap. Bapak Nok Ica. Iya, Nok ayo Ica. mangga. Nok Ica. Nok Ica. Nok Ica. Kangge Nokwati Nok Mas Ica. Willy Nanang Mimiyanti Denis. calon majikan. Nanang Denis. Mimiyanti Nanang calon Denis. majikan. Nanang Denis. Mimiyanti calon majikan. Nanang Denis. Mimiyanti calon Nanang majikan. Denis. Nanang Mimiyanti Denis. Nanang nok Denis. charging de buket. Nok Matur charging de nuwun. buket. Nok charging de buket. Nok charging de buket. Nok charging de buket. Nok charging de buket. Kesuwun, Nok charging de Nanang Denis. buket. Ayah Doni, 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 Ayah Doni matur kesuwun. Kemakin lakon dikit ya mah ya. Aduh, mengkenen ki wong lanang baka janjian meleset bening waktu. Balik. Janjian beli tepat ning jam ki. Wis ka balik bayu nok. Juga balik maning banyu. Anen kono digulati kenang Nyai Suci. Bocah. Ari kayak kenen mamangkel kita makin beli teka-teka. Ngomong kita mengkali sebedep-bedep. Juga balik maning bayu. Yuk. Ajalah beli sida. Bocahku. Mau ayuin aja lah beli sida. Kok maning lah. Ayu. Iki kita keringitnya germojos nakang beli. Kok maning masih betah Nur Hayati ya ning kene ku. Dalam ini magrib. Yakin temenan masih betah banget sung. Kono kita digulati nang Nokwati. Los bay mana balik ma dewe kan los? Ya ustak tinggal kikop. Ya los. Los ya dumbang aja ngajak-ngajak kita. Los. Waduh. Apa Ayan. sih aku? Sirama pergelem balik ku. Lanang habis jenguk ya. Mai pendi lanange. Laka lagi gered kelir. Beli. Paingan numpak ke truk. Beli dinakin mah. Maipan Apa Kang? sing ditunggu-tunggu nih. Sumundang siapa Kang? Kita anak Apa, anting. Nap? Wis tekaning kene Kakang Nur Fakih. Hayati Dalem. Nun Mas. Kakang Fakih. sing mau Segede gunung gak lamun teka uwonge malulu kula. pengen takon Priben. Pun baik. sebenarnya Nur Hayati kakang ki sahaka anjen sindo ayu. Saha ka anjen Kakang? Iya. Monggo.
Welan pisan kaya kaca. Ning layar mungkir ning batin si tetap ngakui ayah denong abah kesi sarang mamaku warwe kedik sampun sok lamun si sindirang ari dino baleng mamajunan ari kamu nikmat sareng campedan nok wati kedik mami Willy sing ananing Palembang demi dede una sing duwe Taiwan kang suke senang alel sing duwe nada kembar ning sejeroning perjalanan yang Kakang Fakih rasa rumasah pengen gage ketemu kelawan Nurhayati. Apakah perasaan yang Kakang Fakih sing mlakuning ketinggal kari? Apakah Nurhayati sing mlakuning ngulu? Sing mau doa pemborong muda wong gintung lor kadik minangkane bapai capira minangkane kang ngormati Kang Fakih non doa Nurhayati kelawan Maipen nonggoni setekane sampean ning tempat kiyen paribasane sampai pepundulan Kakang. Berarti Kakang kita lah tekane. Astagfirullahaladzim. Sampean sing terlambat Kakang. Maaf ya Nurhayati. ayah denan bunda kenane kedik aja lali ibu Karini nok Ica bok tuane Ajril mamai Ajril keding Maklum. Ya Kakang Fakiki baru kelawan keadaan ngrewangi bantu kelawan Kanjeng Rama Samsudin kelawan Kanjeng Ibu Juhro sing tentune Fakih uga pengen kebaktiaken ngrewangi ning gagahan sampai kelalen janjian kelawan Nurhayati aja ngewet doa Abah Kesin ayah Deno sarang Kang Haji Rasikai kedik Mimi Haji Rustine kedik sampun sok lamun toli Kakang ke ora ampar ampir ning wong sejen ngomong kayakinin kinu Haryati ini percaya apa beli Kakang ngomong ki Kakang Fakih iya senajana nafsu segede gunung paribasane tapi setekane sampean kula kululu Kakang ya banget percaya Nurhayati ning sampean beneran dinyewot wong deman beli kurang pengalam wong sengit ora kurang pengangkit ciri wanci baca diri ketulis kegawa janji iya bokatan artine Kakang tekaning telat gawe menunggu ning ati ning Nurhayati watire Kakang ki disangka ompar ampir ning wong wadon sejen janji sing pernah den ucapaken kelawan Kakang langkane wong wadon sing bisa mahagiakaken ning sajroning ati langkane wong wadon sing gawe bunga ning pikiran ya iwal Nurhayati sing dari panutan
Kembang putih maning gelungan sing telitilan ngati-hati ayah deko sarang abah kene kedik papai nadia kedik. Sejujurnya kakang ki pengen ngomong sing terus terang kelawan Nurhayati perihal masalah hubungan sing wis dilakoni. Maksudnya sampean priben kakang. Tapi jujur ningatin ning Nurhayati, apakah kepaksaan jalin hubungan kelawan kakang Fakih? Kakang Fakih, kenang apa sampean dua pemikiran sing kayang kono? Ketulis di kawan janji ada teku gawa mimpi. Ia baru dewek kelawan Nurhayati. Rama Kiai Umar wong apa, sedangkan Rama Samsudin wong apa. Ibaratakan kita kehuripan yang beda. Kakang ki ibaratnya wong melarat. Apakah pantas sesandingan kelawan Nurhayati? Sing wong sing terpandang ananing bondan. Tentunya kakang nampi rahus doai. Kakang Fakih, apa mulane Nurhayati ning dinakien ngajak maipen dilawani colong laku kulaku kakang wong tua lah kasing weruh nemoni sampean ya jelas Nurhayati ki kasih sayang ning kakangku tulus temenan najan kakang wong beli duwe wong sederhana ning uripe tapi Nurhayati ki nrima kakang Dudu sekedar ning ucapan, tulus tekang ning ning batin sejroning hati sejati kelawan setia. sejati kelawan setia selawase ning sampean. Lamun bener Nurhayati duweni ucapan sing kaya konon. Lebih becik bareng-bareng menghadap kelawan Kanjeng Ratu.